sedaya niki nek wis dinisbataken tenggene Al-Qur'an akan menjadi mulia. Bulan menjadi mulia disebabkan Al-Qur'an, malam menjadi mulia sebab malam dinisbatkan kepada Al-Qur'an. Nopo-nopo nek wis sumbere niki Al-Qur'an, bahkan ummate Gusti Kanjeng Nabi niki menjadi umat yang termulia. Keranten ummate Kanjeng Nabi niki umat sing nerami Al-Qur'an, disebabkan umat niki nerimo Al-Qur'an, kitab ingkang nami Al-Qur'an, maka umat niki menjadi umat yang terbaik daripada umat-umat sakderenge umat Gusti Kanjeng Nabi. Bisa dibayangkan, bulan menjadi mulia sebab Al-Qur'an, malam menjadi mulia sebab Al-Qur'an. Apapun yang dinisbatkan kepada Al-Qur'an akan menjadi mulia. Nopo maning menungso ndak kati dadi wong sing mulya. Menungso niki dadi wong sing mulya nek mulyane ambek jabatan mek 5 tahun, Pak. Nyalon boleh tak dadi lengangan ora. Nek ana wong kemuliaane ambek jabatan 5 tahun, ana wong kemuliaane cuma ambek kekayaan pun bisa bangkrut. Kemuliaan seseorang tadi itu hanya karena ketampanan dan kecantikan. Ana umure 55, 5. Bikin nyangge mengale lah. Perot kabeh bisa. Tapi nek kemuliaan niki keranten Al-Qur'an, maka kemuliaan tersebut akan menjadi kemuliaan yang abadi, kemuliaan yang terus menerus sampai tenggene akhirat. Dadi wong sing mulya kelawan Al-Qur'an. Sayang 1000 sayang, tiang sak mangkin pun ndak pati ngreken tenggene Al-Qur'an. Sayang 1000 sayang, umat Islami sakniki wis ndak pati kepingin duwe anak sing hatam Al-Qur'an napa maning hafal Al-Qur'an. Lebih percaya tenggene liyane Al-Qur'an, mungkin wong lek duwe ijazah, bakal ekonomi ini sukses. Nek duwe pengalaman kerja, wah insyaallah lancar rezeki ini. Seakan-akan Al-Qur'an tidak menjamin daripada kehidupan. Oleh karenanya melalui acara dalu menika, gini ku acara peringatan nuzulul Quran, mboten sanes kita dituntut untuk sering-sering membaca Al-Qur'an. Kita dituntut untuk selalu merujuk kepada Al-Qur'an, kembali kepada Al-Qur'an. Apapun yang terjadi, ku ono aliran ku ndak padha mbek Al-Qur'an, aja dipelok masih yo ngawang, masih yo iso ngilang. Kok mboten sami cara salate kali Al-Qur'an, kok mboten sami posoe kelan cara Al-Qur'an, ku ndak sami kiblate cara Al-Qur'an, ndak padha ambek Kanjeng Nabi ingkang pundi Al-Qur'an diturunaken dumateng Kanjeng Nabi. Aja dipelok sinten mawon sing beto, bali onang Al-Qur'an. Al-Qur'an dados buku pedoman, Al-Qur'an menjadi rujukan setiap saat, dimanapun dan kapanpun. Manakala Al-Qur'an niki menjadi tuntunan kita, menjadi buku pedoman kita, maka niscaya kita akan menjadi orang yang selamat dunia sampai akhirat. Amin. Allahumma amin. Sampeyan delok sakniki, wong maca Qur'an niki nun sewu, cuma nggodak hatame, Pak. Langgar kidul mbek langgar lor, takon sing kidul, sing lor ping pira? Sepisan meh. Langgar cukup atam sepisan niku. Langgar kidul pira? 10 wisan. Dadi sing hatam dhisik, sing hatam akeh oleh niku sing paling gawat, sing paling akeh ganjarane. Belum tentu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kam min qari'il Qur'an wal Qur'anu yal'anu." Berapa banyak orang yang membaca Al-Qur'an, akan tetapi Al-Qur'an bukan memberikan pertolongan, bukan menjadikan syafaat, akan tetapi akan melaknat kepada orang-orang yang membaca Al-Qur'an. Polai moco ndak karu-karuan. Terus terang kulolan panjenengan, Pak, akan delok WhatsApp, Pak, timbang delok mushaf iki. Akan delok internet, Facebook timbangane mushaf Al-Qur'an. Nek kula mbek sampean delok surat toko wong sing penting didelok terus. Surat toko pemerintah, surat toko bupati, surat toko gubernur, surat presiden, berharga surat ini.
Ditelok terus setiap saat, kate turu ditelok, tangi turu ditelok, merono ditelok, mrene ditelok, nganggur ditelok. Karena kita menganggap niki adalah surat yang berharga, tapi tidak menganggap berharga tenggene surat sing saking Allah Subhanahu wa taala. Berapa surat di dalam Al-Qur'an? Anak ndak mangan telung dino bingung wong tuwa, Pak. Anak ndak mangan, ndak ngombe, ndak turu, bahkan nun sewu, ndak ngising, bapake bingung, mbokne bingung, tapi anak gak baca Quran, ndak bingung wong tuwa. Terjadi niki misalnya. Ayo diwaca maning Al-Qur'ane. Nggih. Ojo mulai posoan tok niki maca Quran. Mari ngono posoan mari nutup sak posoane, sak Al-Qur'ane nutup pisan. Lah terus gaya apa nuzulul Quran iki? Saestu ojo sampai kulolan sampean niki ndak baca Quran sidina sewengi. Gaya wirid Al-Qur'an niki Pak Bu. Mumpung si ono tulisannya Al-Qur'an, lek wis me kiamat entek Al-Qur'an niki Pak. Sakniki si ono Al-Qur'an cuma wis jarang diwaca wisan. Sing ngaji cuma HP-ne tok. Lah ngenteni wong masih manuk dilatih ya iso hafal Yasin. Nek ana wong maca surat Yasin, maca Al-Qur'an cuma suarane tok. Mboten diangen-angen maknane, ndak dilakoni isine, ya kelasi padha mek manuk. Masih HP iso ngaji, cuma wonge duminu. Lek ana telepon nada deringi maca Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi sing mlebu swarga iku HP-ne. Orang akan neraka, cak main duminu jero kong alam semalam. Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an dawakan bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur. Gusti Allah dawakan innal ladzina yatluna kitaballah, sesungguhnya orang-orang yang membaca daripada ayat Al-Qur'an, kitaballah yani Al-Qur'an. Gusti Allah mboten dawakan innal ladzina yaqra'unal kitab, tapi Gusti Allah ndamel lafaz yatlunal kitab. Ada perbedaan di antara lafaz qiraah dan tilawah. Nek qiraah niki arek cilik. Nek qiraah niki arek cilik sing mboten dituntut untuk ngelakoni napa sing diwaca. Sece ambek tilawah. Tilawah niki wong sing maca dituntut untuk ngelakoni napa sing diwaca. Arek cilik iso maca Quran, arek TPQ akeh sing iso maca Quran, cuma niku qiraah. Sanes tilawah. Teng Al-Qur'an diwaca tentang ayat sing mewajibkan poso bulan Ramadan. Maka dilakoni bulan Ramadan, berarti niku tilawah. Nek ana wong maca Al-Qur'an tentang diharamkan tentang khomer, maisir, totoan, khomer, ganja, mabuk, narkoba, terus didoi sing jenenge ganja narkoba, berarti niku jenenge tilawah. Nek cuma moco tapi tetep kelakuan ya qiraah niku jenenge ndak mlebu teng ayat niki. Nek ana wong ero ngerti nek hukum riba niku haram, kok sik tetep ngeriba padahal wis ngerti lan moco ayate. Ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, kok sik tetep ngeriba. Ya berarti qiraah sekedar bacaan niku. Tapi nek tilawah, sari tilawah, mereka mau mengamalkan apa yang ia baca. Mereka ini Gusti Allah dawakan golongane innal ladzina yatlunal kitab, innal ladzina yatluna kitaballah, wong sing baca Al-Qur'an lan gelem ngelakoni lan ngamalaken isine Al-Qur'an. Innal ladzina yatluna kitaballahi wa aqamus shalah, sing nomor loro wong sing menegakkan salat. Aqamus shalah, muqimus shalah, yang menegakkan salat. Nek salat cukup eling, ndak dawa-dawa, ndak usah muqimis shalah.
Wadzakirin cukup wong sing eling, tapi niki wa muqimis shalah, orang yang menegakkan salat. Wong menegakkan ini berarti ngadeg nyembah nang Gusti Allah niki salat. Lek eling tok ya duduk salat, guyonan jenenge. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah. Dan yang ketiga, orang yang mau berinfak sirran wa alaniyah, baik banyak orang ataupun tidak ada orang, baik mereka tadi itu keadaan lapang atau keadaan sempit. Niki nek teman-teman Al-Qur'an niki diwaca, salati teman-teman wis ndak ono sembayang maneh Ustaz, ndak kuat Ustaz. Duhae ndak iso, tahajute wis ndak iso. Isoe cuma niki tok kula. 5 waktu sing kula jaga, jagon temen jaga. Ndak iso infak kathah kula niki sanes tiyang sugih. Kula niki tiyang pas-pasan sing damel dahar benjing nggih mados benjing, ndak saged kula niki infak nang ngene fuqara masakin. Sementing atimu sing loman. Nek pancen ndak iso infak ambek dhuwit, ndak iso infak ambek sedekah kalian dana, minimal dongakno wong sing lara. Sepuron wong sing duwe salah. Sing murah atimu, sing murah, ojo sampai dendam tengene tiyang, cukup niku wisan. Kadang ono wong loman cuma lomane niku ngarep-arep matur suwun tuku wong. Rungu nu ndak tak kei. Apa? Waduh, gak ono matur suwune. Rungu nu ndak tak sumbang, rungu nu ndak tak tulung. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Janganlah engkau batalkan sedekah-sedekahmu bil manni, dengan mengundat-ngundat, wal adha. Omongane ndak ngenakno masih membantu. Apa maneh ngundat-ngundat. Biasa calon-calon niki nggih. Mantu-mantum duwe ngono kuwi duduk dikeki gratisan karep ngongkon nyoblos sampean. Cuk enak-enak. Wis ayo balik mana dengan Al-Quran Pak. Urip butuh Al-Quran, sampai mati butuh Al-Quran. Kalau misalnya lek mati dikirimi surat Yasin, dikirimi Al-Quran. Urip mati butuh Al-Quran. Pundi mulya Ustaz, nek wis mati oleh kiriman wacana Al-Quran, ambek seuripe maca Quran, tentu nih afdolan luwih utama ganjarane gedian si urip sampean baca Quran daripada lek wis mati nekakno wong 1 juta wong kongkon baca Quran. Ana wong sugih, kula duwe tangga desa. Dikon melok tahlilan ndak gelem. Dikon melok pengajian mboten purun. Dikongkon melok manakipan ngomongnya ndak enak. Wong-wong wis pokok di meni-meni aku lek mati wis nyembelihno sapi wis mangan kabeh wis teko kabeh. Masih gak melok tahlilan, gak melok manakipan, nyembelih sapi loro wis mangan kabeh gelem. Subhanallah. Matine gak nang tahlil, Pak. Bahkan anak ngamek sepikir tahlil, ketepaan sing bagian jaga sepikir niku wong teges didono, Pak. Bapan kaki ki odin tanda ketahlilan. Wong koyo ngeten niki dipikir wah meneh-meneh gampang, tekakno wong sing hafal Quran, tekakno wong sing pinter ngaji Al-Quran, dikon maca tak buru tak bayar beres. Ambek wong sing tepak uripe seneng baca Quran. Oh nggih duduk kacek, duduk bandingane gedian wong sing tepak urip baca Al-Quran. Karena napa? Wong sing maca niku sik ana nafsune. Sodako lebih mulia pundi nek wis mati disodakoi ambek seurip sedekah dhewe niki sik mulyawan afdolan ganjarane sedekah sik uripe. Karena nek sik urip konten nafsu Pak, ana boto sian, sik ana kepepet, wis mati ndak ana kepepete wisan. Aja arep-arep diwacani Al-Qur'an ambek anak. Nek anakku lebih sampean ndak dibelajar Al-Qur'an. Nek wis wong tuwa ndak bingung, ndak krungu anak maca Qur'an. Wong tuwe ndak golek anak ndak baca Quran. Bahkan sing digolek sakniki duduk wong sing ahli Al-Qur'an, sing digolek wong sing duwe sepeda motor anyar baru dijukuk mantu. Mas wis enak maca Qur'ane tapi sepeda pancal wis ndak pati karep wis ah. Ndak pati ditoleh. Masya Allah.
Dahsyat luar biasa Al-Qur'an niki. Wong kepingin mulya Al-Qur'an. Bulan menjadi mulia karena Al-Qur'an. Malam menjadi mulia karena Al-Qur'an. Umat menjadi mulia karena Al-Qur'an. Bahkan Nabi menjadi pilihan daripada Allah Subhanahu wa taala. Keranten Kanjeng Nabi mampu menerima Al-Qur'an. Saumpama Al-Qur'an niki mboten diwaca kali Kanjeng Nabi, Pak, maka tidak satu pun daripada mulut manusia mampu membaca Al-Qur'an. Nek duduk barokah Kanjeng Nabi sing maos Al-Qur'an, ndak ana wong sing iso maca Qur'an. Gusti Allah sing dawakan. Lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah. Seandainya Al-Qur'an ini aku turunkan kepada gunung yang kokoh, la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah, maka engkau akan menyaksikan gunung akan hancur lebur, tidak sanggup nirima Al-Qur'an, Pak. Yok nopo hebate Kanjeng Nabi iso nirima Al-Qur'an sing koyo ngeten. Dawuh Gusti Allah niki. Gusti Allah sing dawuh, "Lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah." Andai kata aku turunkan Al-Qur'an ini di atas bukit atau gunung yang kokoh dan yang kuat menjulang tinggi, la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah, maka engkau akan menyaksikan gunung tadi itu hancur lebur karena takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Lak kula wis sampeyan ndak ana wedine. Makhluk sitok menungso iku lho cek ngelamake, Pak. Paling cilik, paling lemah. Gunung iso ajur gara-gara gak kuat nirima Al-Qur'an. Nggih menungso niki lho. Makhluk paling cilik, paling mekiti. Paling cengkal makhluk sitok jenenge menungso niki. Kon sembayang gak sembayang, kon poso mokel. Sing jenenge warung akeh warung berhijab, dudu wong wedok tok berhijab lan iki. Warung hijab. Kudungan kabeh warunge. Iki dudu wong jerangkong iku berarti wong ndaon ndase iso mangan, ketok kentole tok. Ngono riyo lho waduh anyar kabeh. Masya Allah, lek wong wis dak kekuatan dening Gusti Allah. Tunduk tak kuat awake, imane sing mboten kuat. Nek poso arek cilik kelar poso, Pak. Ndak ngenteni wong kucing kuat poso, wong sampean poso ya turut tok. Mulai isuk sampai zuhur, tangi sembayang turu maning sampai asar. Asar tangi sembayang turu maning sampai maghrib. Iki poso capopo iku. Poso niki sunahe ndak turu. Cek ni iso ngrasakno luwe. Ya apa rasane wong luwe? Oh, ternyata wong gak duwe iki ngene rasane wong luwe iki. Malah kok itu ngedok. Pas aja apa aja. Al-Qur'an diwaca. Ojo mantun Al-Qur'an niki, mantun napa Ramadan niki, ojo sampai ndak baca Qur'an. Gaya wirid Al-Qur'an, ke hizib Al-Qur'an. Insyaallah lek para guru, para kiai, para ulama enggak ada waktu khusus kalian Al-Qur'an. Mereka bermesra-mesraan dengan Al-Qur'an. Duwe waktu khusus untuk Al-Qur'an, Pak. Ramadan wonten sing hatam ping 10, wonten sing hatam ping gangsal. Bahkan daripada guru-guru para ulama wonten tenggene siang bulan Ramadan niki mboten gelem baca Qur'an. Lek mboten salah Habib Abdullah bin Husain bin Thahir. Beliau di bulan Ramadan, di siang hari bulan Ramadan beliau tidak membaca Al-Qur'an. Ditakoni ambek santri-santri ini, nopo panjenengan teng bulan Ramadan di siang hari kok mboten purun baca Quran, padahal Al-Qur'an diturunkan bulan Ramadan. Dijawab kali beliau, aku gak moco Al-Qur'an ono di bulan Ramadan di waktu siang hari, krono aku lek moco Quran lambeku krasa legi, lambeku krasa manis, aku gak krasa luwe. Mergane aku gak maca Quran lek siang. Saking nikmati maca Quran sampai krasa legi teng ngene lambe niki, Pak. Mirip di kula mbek sampean, mirip. Saking krasa pahit ngeten to. Ana nyupir motor, ngrungokno kaset ngaji, tambah ngantuk. Ana wong kerja diseteli Al-Qur'an, ndak semangat tambah luyu. Setelono dangdut akeh. Lak moro-moro gak krasa moro beduk.
kate turu di setel Al-Qur'an ndak iso turu. Mulak malik aki setelono musik pengantar tidur aki jaipo ngono-ngono iki. Lagu-lagu sing slow-slow ini lho Pak, langsung keturu. Nek kate mimpi ulama, mek kate mimpi kiai, kate mimpi habaib, apa maneh mimpi Kanjeng Nabi wong cara turune koyo ngoten. Ya karo absa petok aja ben malam lah. Ayo diwaca temen Al-Qur'an nggih. Cek wonten manfaate, cek wonten oleh. Wah kadang-kadang darusan mulai dhisik sing wedok ndak ngrungokno suarane, ndak krungu suarane takon sing wedok. Lah wis mulai dhisik, gak krungu suarane, gak ngaji ta. Gak uman mik. Ya suwe lek maca lah gak uman mik sampean mulai lembok maca dhewe pok masih ndak uman mik. Wadane kemaru mik kae. Ngantasi mik wis tuku dhewe emploken sak mike pisan. Mugi-mugi dados ilmu kang manfaat. Amin. 3 tiang niki Pak sing bakal ndak bakal rugi dagangane mbek Gusti Allah. Yatluna kitab Allah, wong sing ahli maca Al-Qur'an bukan hanya qiraah tapi tilawah yang mengamalkan isi daripada bacaannya. Yang kedua orang yang mau menegakkan salat. Yang ketiga orang yang mau berinfak, baik keadaan lapang ataupun sempit. Keadaan nopo mawon wong niki dasare lek loman yang niki bakal selalu berinfak, bersedekah, membantu sesama yang lain. Mugi-mugi nopo ingkang kita ngaos dalu niki dados ilmu ingkang manfaat lan barokah. Amin Allahumma amin. Kemuliaan tidak akan abadi. Tidak ada orang yang mampu mencapai kemuliaan yang hakiki kecuali kemuliaan tersebut didasari dan dilandasi oleh kemuliaan dengan Al-Qur'an. Mulya bil Qur'an, keramat bil Qur'an, dadi wong gagah bil Qur'an, kabeh slamet bil Qur'an, kuburane slamet bil Qur'an, mlebu swarga bil Qur'an, dituntun nabi Al-Qur'an. Amin Allahumma amin. Niki ingkang saged kula aturaken, hadanallahu wa iyyakum ila sawa'is sabil. Barakallahu fikum. Hadza min. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'alna fina wa la ma'na wa la minna shaqiyan wa la mahruma. Allahumma ya muhawwil al-ahwal حول أحوالنا إلى أحسن حال ونجنا وأهلنا وأولادنا من أهل الضلال وفعل الجهال يا عزيز يا كريم يا متعال. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. فحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.